Ya berarti tak separuh kowe dhewe ora. Wis dadi lanjutno nek roman dipenak-penakke. Kang Mas. Bapak Sanjang nek kula kalian jenengan boten angsal. Terus pripun? Entuk. Oh, entuk. Entuk ya, Mang. Sampun dipun pangestoni to, Pak? Hah? Sampun dipun restoni menika. Oleh. Oleh to. Ning separo. Ya ora iso. Tasik Tak separo. pangestoni udel mendhuwur, udel mengisor gak tak pangestoni. Ora iso ngawur kowe. Saurunge ana jalur melengkung. Ngono Ah. maksude. Lajeng pripun Kang Mas? Berarti kowe mbak aku wis saiki ku sak omah. Terus Bapak pripun? Pak mung ngingeti. Pateni ya. Pateni ya, Pak. Kesempat. Wes. Wes tarik ya. Nyapa? Aku apa nyanyi ya mesti nyanyi aku. Ya kowe atur rono kok ya, aja ning kene iki wilayahku. Ini kalau di sawang teng layar. Ini kok jarake Pokoke kowe engko nek balik rene tak tutuk anggo cempala kowe. Nyanyi dibarke. Kok gue rodok rene, rodok rene. Kowe ngunduhi anuku udunan wae. Tenan, udunan. Permono. Ayo. Monggo. Ayo. Berarti aku sik ya. Diaturkan selamat malam untuk semuanya, keluarga besar sekolah menengah atas.